Bismillahirrahmanirrahim. Wasadis ada kita urutkan nomor 16. Itu man aroda ayyakuna al-malaikatu zahra. Lalu faryakun wahid. Man utawi sabar lori waroda karo sapa man apa yang kenal den ono sapa al-malaikatu sapa boro-boro mau. Zailina itu se mereka senjarah jarah itu baliyakun lalu mereka baliyakun mengobrolnya orang Roman itu walaupun itu lain sokongan walaupun mengobrol tahu lagi itu satu syarat di istiqomah di dalam istiqomah melakoni aku. Nomor C 16 ingin menikah sopo wong sing kepengin sering diziarahi malaikat. Wong mau waliyakun wara, wong mau kudu wirahi. Jadi malaikat itu ngantos tak niki kesih urut ziarah nonggone manusia. Ya tenang, maksudnya tenang. Kadang malaikat itu rupa menggol dari menungso jaluk-jaluk, kadang rupa macam-macam. Itu malaikat. Jadi umpama ada pertanyaan apa kira-kira wong itu bisa ketemu malaikat? Bisa. Jadi wong itu bisa ketemu malaikat. Ini awak diri kadang juga menungso krono malaikat nyaman. Malaikat nyaman. Kadang-kadang sama pesawat bisa kok ketemu kalau malaikat bentuknya kalau wong biasa. Mesti sama sering itu cerita tahu ketemu orang tua atau ketemu semua lagi bisa keringahan bilang itu malam. Kapan wong wirai ini tenangan itu iso ketemu karo malam kata itu cerita taman murah terpikir cerita Bani Israel nalika ana wong telu iki mau siji budiken ya budiken sing siji meneh donak cacah sing siji wonge pijet wu dadi Bani Israel wong telu iki ketemu karo malaikat dadi sing budiken ketemu karo malaikat diuji karo Allah diutus Allah kae apa baru sing budiken diparangi wong budiken mau jawab ngendikan malaikat cong kowe pengen apa wong mau jawab aku pengen duwe ilang kulit resik maneh kuning maneh sehingga mau karo aku seneng ya karo malaikat dikabul kaya wis saiki tak sebut kowe takutnya kalau malaikat terus sak joke awak mari itu kepengen apa wong mau jawab aku pengen unta sehingga aku iso mergawe kalau malaikat dikabul iki unta sing paling apik meteng rumah sing siji sing botak wis botak tadi menurut desa dulu nyek-nyekan mula sampai nak ruang elek aku sampai nyek
hajat malah itu mulai malah malaikat mendarat. Jadi sing siji botak cacat itu mulai malaikat dimarek no botak ini dimarek no cacat. Podo karo sing arep jaluk apa jaluk sapi diwenehi sapi karo malaikat. Sing siji sing apa wudo dipun takoni karo malaikat sak sewise mari utane karo malaikat jaluk apa mau sing kita jaluk wedhus karo malaikat dipundi wae. Beberapa tahun kemudian, beberapa tahun, wong telu iki mau sing tau ketemu malaikat. Wong telu iki mau sing tau ketemu malaikat. Kabeh sukses sampe diibaratno duwe onto pirang-pirang. Duwe sapi pirang-pirang. Duwe wedhus yo pirang-pirang. Wis sukses. Asale sapa wong pina dadi wong mulya. Asale wong mau ora duwe duwe disulap dadi sugih lebih dhuwur. Kalau Allah diurus maning dicung sakae wong sing dhisik mewahi sapi, sing dhisik mewahi wedhus, sing siji mewahi unta saiki ujian. Ujian mana? Kue moron. Akhirnya malaikat nenggo moron boleh ngomong tahu kue moro. Nenggo bujikan. Jadi malaikat nenggo bujikan. Romo jauh ngemis kalau ngomong kue moro. Kulon iki musafir tentrean duwe. Nek sampean gak ngerti aku ora bakal tuk ngene panggonan sing tak tuju. Wong kulo dipaeni sedekah. Tak delok jenengan iki kontone dia. Apa jawabane sing dhewe ngono? Jawabane tanggungan itu saya kira-kira. Malaikat mau kondomannya. Ketoknya sampai itu dia, kalau itu dihidupkan kalau aku. Bondolnya kalau itu dihidupkan kalau tapi malaikat itu, saya kesukian ke kondomannya. Yang bodoh itu sangat turunan itu yang mulia-mulia sangat pergawai itu yang tenang. Nah akhirnya kedua malaikat yang belum dibikin orang dunia-dunia untuk kesombongan yang orang yang dibikin karena melorong yang baik malaikat uji kalau yang siji yang dia satu. Malaikate menggo dadi wong sing botak, sing cacat. Padha njaluk kaya nalika diandhae njaluk ngene sing duwe unta. Jawaban padha. Kebutuhan iki akeh. Iki bodho pemene bapak-bapakku ora sapa-sapa. Wes iki ta. Akhirnya yang baik muji sing duwe wedhus. Sing duwe wedhus yang malaikat yang membo dan wong sing wuto wondo. Jaluk bantuan mergo lagi perjalanan. Sing duwe wedhus pun jawab yo ngene jawab. Monggo nek jenengan badhe nesake wedhus. Aku biyen yo wuto moga duwe apa-apa. Saiki dene aku duwe apa-apa iku mergo apa kekarepane Gusti, Gusti Allah. Nek sampean pengen pilih wedhus monggo, sampean
ngaji wae sak cukupe sampe dawa. Aku biyen yo ento ora duwe apa-apa. Dijogak apa Allah tesane koyo-koyo iki. Ya itu akhirnya malaikat menggo dadi malaikat. Ora usah aku wis muji awakmu karo ngluwihan. Awakmu ditompo oleh pengamal karo Gusti, Gusti Allah. Itu malaikat. Cerita iki nujono apa? Cerita iki nujono bile malaikat iku sampai saiki isih bisa ngomongi manungsa. Diutus karo Gusti Gusti. Sampai saiki cuma sampai orang manungsa. Nggih. Lah malaikat-malaikat iki bakal sering ziarah kene omahe jenengan. Monggo ning panggonan tergawe ning jenengan. Bisa jadi nek sampean iku duwe pirai nggone awake panjenengan kabeh. Pirai iku apa? Pirai sing paling penting iku pirai sing babagan ati. Pirai iku ati anda. Oke, pirai. Mergo pirai dadi syarat oleh nglakoni istiqomah ing dalem nglakoni agama. Kapan wong gak wirai mesti gantek oleh lakonnya. Kapan wong gak wirai mesti gantek oleh lakoni aku. Berikut sebenarnya dimulakan lo syarat wong iso istiqomah lakoni aku iku nek wong mau wirai. Oke, okay. Wirai ini dari barang haram. Orang kok sing haram prok sing subhat yuri doi itu hati hati sing paling penting oga kok wirai sing babakan jodo tapi babakan jen saiki umum batin itu diibarat no kodokaru wongkan batin hati diibarat no wongkan pacung traktor sawah diibarat no robone menu jadi hati kodokaru tani pacung robone. Jadi robong apa ini? Mulai ujung rambut sampai ujung kaki, cangkem, kuping, ripat, itu dianggap pacul. Pacul itu apa? Pacul petani. Saya ini mau bayangkan, nalika ada traktor, nalika ada pacul, nalika ada sawah, ada petani, orang arah kasil, nandur ya sampai duwe awak duwe cangkem duwe pripat kok batinmu uga urik robo iki ora bakal iso ngibadah mergo batin iku minangka raja batin iku minangka anggota badan itu minangka tentara. Tentara melaku orangnya, perang orangnya, karek sing merintah roh. Oke, sing merintah roh. Kapan roh merintah merintah? Roh gue itu orang tahu. Dan saiki nonggone batinmu ogah wirai. Ora ati ati. Manane ati rusak. Nek rusak boro karo petanine mau loro, ora ana iso macul. Bangge. Jadi kapan ati loro, kowe melakoni ibadah rutin alane.
omong meneng roti pan pas udan ora karadat. Mergo apa? Mergo petani ini loro, mergo batinnya sakit gerak. Tengene Al-Qur'an dipendikan alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dadi nembe Qur'an ngarep dipendikan alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kalimat yukimu nasolat, kalimat wong ngelakoni sholat, wong iso ngelakoni sholat, maknanya wong ngelakoni apa? Wong iso infak sodakoh, wong iso zakat. Yukminu yukimu nasolat, wong mimma rozak, wong iso zakat, wong iso infak. Iku di sisi yang nopo yuk minuna bil lain. Jadi wong orang arah iso melakoni sholat, wong orang arah iso melakoni lakon-lakon sing apik. Nek batinnya oga duwe yuk minuna bil lain. Wong kapan gak diiman karo Allah, orang arah iso lakoni keapian. Ya iman itu piye namanya batin. Iman itu orang gitu. Jadi orogo iso ibadah karek perintah rojo batin itu. Okay. Kue iman tau gak? Soyo sampean iman, soyo sampean iso istiqomah oleh lakoni ibadah. Jadi yuk minuna bil ghaibi lake wa yuqimuna sholat. Iman dhisik jero jero dhisik. Mula wirai. Wirai doe perkara sing haram. Nek dhuhire awakmu mangan sego haram gak oleh. Dhuhire mangan duwe korupsi gak oleh. Sono kuwi jenenge apa? Ngedoi barang hal batin yang menjemur sampai duwe suudan karo uang gak oleh, duwe unek-unek elek karo uang oga oleh. Kapan batinmu wis ngelakoni perkara sing haram nggih, iku angel ngelakoni ibadah, angel merintah rogone kanggo lakon ya, sing penting itu apa? Sing penting itu apa? Batin. Mergo yuk wal adzini alladzina yu'minuna bil ghaib. Jadi perkara sing jero iku sakjane luwih gedhe timbang perkara sing jero. Saiki ana wong tani. Saanggep dino matur panas udanan. Yo kesele ora karu karu. Sampai iso panen telung bulan ingkang kapisuk. Wong tani isuk mangan, kesel sore balik ngono terus lawas. Ana wong tani iso lakoni koyo ngono iki. Ana pacul iso mbah ngono iki. Mergo isih ana tanine sing gelem mara sawah. Paham yo? Dadi bedane iki. Tiwas sawahe ombo, petanine loro. Ora karek kabeh. Dadi nek ngono sing paling penting isone pacul iki mlaku. Isone traktor iki mlaku karek pak tani. Padha karo ngono. Kowe iso sujud temene Allah, itu mergo diperintah ratu menawa. Aja sampe ratu iki apa lho?
Ojo sampai ratumu gak wirati. Gak sampai biasane wis sregep rote, sregep ibadah, sregep macam-macam. Berapa dilalah si jimongso sampai arah-arah senopo, arah-arah senibadah, arah-arah senopo iso ugo batinmu mangan perkorosik hal. Apa bani? Sudah bani diunek-unek kapan batin mis elek rogomu orang arah itu merok kalau sering rondo sepiro apa cingin warnone sepiro warno perkoro itu ono rupanya sepiro kocomotorni itu ono rupa rupa. Jadi kue nyawa mau kuai itu karek kocomotor kue kacomotorni rupanya ilman nyawa perkoro sing putih jadi nyawa perkoro sing abang jadi apa sing sabar apa rupo perkoro sing sabar iku karek kocomoto semua ibu oke jadi makanya ibu apa wae sing mok lakoni apa wae sing mok jalankan diri iku karek sepiro adimu oleh makna kapan batinmu ape sing mok sawangu mesti apa kabeh. Kapan batin ireng, sing masalah mesti ireng. Kayak ini, ini bermagrib biasanya roti, yo biasanya lembor roti. Kalau mesti Allah berbagi hujan, ya tegak, eh? Itu berkoros yang ada kok duit hujan. Iku nek woke artine ireng, mana nek kocok motone i? Iku mesti suudan karo Allah. Lho iki piye iki karo nyembah penean kok malah di wae udan der. Paham yo? Tapi nek batinnya baik opo wae sing dilakoni, opo wae sing di gawe karo Allah iku mesti janjine apik ka? Ya, ono wong wali, ono wali pendigel, ya wali pengen di pendigel. Barang wali pengen digawe itu biasa, biasanya itu dulek dukun, ya kanggo tolak udan, orang tegak. Nek kene biasanya Mbah Kolil, kalau Mbah Robert itu, ya tolak udan. Tenan. Ini wali takon karo tukang suwuh. Nek wali kok takon tukang, tukang suwuh. Dilana tukang suwuh kok ya. Yo. Tukang suwuh dilawan. Wali cuma utak tembah dikurung di suwuh ben ora udan sesonganipun duwe ga. Dukune iku dilala iku duwe perkara sing sama Allah didono perkara sing ngapik ana swara tanpa rupa sing ngene apa iku hati jene sate kecer tapi nyuwo tapi nolak udan ana swara la ya contoh udan iki tak nggo apa jene tak dudno iku tak nggo ngersi ibu. Lah kok mau aku kok sumpet ben ora udan. Lah dunya rusak mutu, Lah kene. Jadi kabeh raditu billahi rob wa bil islam di nah wa Muhammadin nabiyyo husnul khatam. Sugan mongkon ngene. Semoga apa sing di ceblokan Allah itu mesti apa. Yo. Iku nek sampean duwe prasangka
mesti iso wirahi. Batine wirahi, robone iso wirahi. Nek iso wirahi iki zahirinal malaika. Malaikat bakal sering ziarah nemeni awakmu, mbuh bentuke piye awak dhewe ora. Mbuh duwe-duwe kadang kathah wali-wali ora duwe, dilalah buka ana apa sajadah duwe pirang. Iku sendiri sopo malah. Ibu nak kepengen diewangi kalau malaikat kabe sampai kopo kudu wirai khususe wirai sing babagan ba. Sepiro husnudun mutar Allah. Sepiro Allah ngirim malaikat jambu awais sampai kapan? Yo sepiro husnudun mutar Allah. Sepiro Allah nurun malaikat ngancani awak. Mergo sak salah-salahe husnudzon iku bener. Sak salah-salahe husnudzon iku bener. Sak bener-bener husnudzon klek. Yo, eling-eling. Sak salah-salahe husnudzon bener. Kusumudzon itu wong kaya kok ngene, kusumudzon ana iku apik. Padahal wong ora apik. Lah kusumudzon iku. Kowe sumudzon karo wong pamane sumudzon dilalah bener. Kae dilalah bener sama sumudzon. Sumudzon itu klek. Jadi kowe bener apa jenenge sak bener sak salah-salahmu kusumudzon. Iku bener. Sak bener-benere suudzon iku sak salah. Lah iku kabeh manggone nanggone ati. Kapan atine sehat, rogone mesti sehat. Iku dadi ukuran ibadah wong istiqomah. Kanggo wirahi dadi ukuran wong iso istiqomah lakoni ibadah. Alladzina yu'minuna bil-ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Iki lakon-lakon sing apik-apik iki ora ngarah iso nglakoni nek ora yu'minuna bil-ghaibi. Anane kula panjenengan sedoyo isih gelem sholat, isih gelem nglakoni apik mergo duwe iman. Yu'minuna bil iman karo Allah. Iku sing iso dadekno roh, sing iso dadekno setrum, sing iso dadekno kekuatan sampean iso nglakoni taat menyang Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim walad-dallin.